jange ngales resang bawe gandro sabarang kadulur mukir moya mayas balawon Buto Pandawa nata kagi wisaya Indriyan Sosoro Maruta Bawana Gana Margana Sanyana Waraya Yo teman-teman nyambut gawe para buta-buta peskap panas bati yo kek ngarep bocah-bocah ketubruk yo ayo ger maju
lekate tulak tengkon kon gaya mayung son kampon. Kawis tinggal wajah-wajahipun saking rencang-rencang Gedruk Garuda Musatria Muda dan sampun kabiasa datang para pamirsa sedaya menika ben-benipun datang Mas Nimo menika sampun kawis tinggal sampun pirsa menika wajah-wajahipun saking topeng-topeng kala ingkang dipun pika cik Mas Jojo. Saya sore saya gayeng penontone. Iki saka kiwa tekan tangan tak hitung 5.000 penonton. 5.000 penonton ingkang teng aji counting wingking mriku mboten ketinggal Mas Jojo. Oh, berarti tambah 3.000 berarti 8.000 penonton. Nggih. Memadati dusun Gambiran. Gambiran. Luar biasa sekali Pak Narto. Leres. Pementasan pada saya yang hari ini tergolong lancar. Cuaca mendukung. Pokoknya luar biasa. Ya. Iki kali pertama awak dhewe penasre ini muga-muga iki sesuk meneh diyakinake meneh. Nggih. Yupai nembakul rabak dening kurang marem nanggap kiambak. Apa? Nggih Mas Jojo menika satu galeng pengemuan menika ditemukan anak perempuan menika. Ya. Ingkang kecalan putra monggo ingkang dipun pendet wonten panitia wonten panggung menika monggo. Monggo. Ingkang kecalan putra putri menika monggo dipun pendet wonten sa gaipun panggung kedua monggo ingkang rumaosi kecalan putra asmanipun sinten menika boten kertas menawi menika setri nggih putri. Ingkang dipun pendet wonten podium amargi menika Heru, Ji, menika Bu Fitri Gilagah dicari putranya bernama Helo di sebelah barat panggung. Putih. Niku sebelah kiri. Aduh, ampun atas Ical. Ji menika. Oh Mas Joko ya ilang Mas Joko. Iki lho ketok, iki gede. Iya. Nggih dijagi nggih Bu, ampun atas Ical. Ji menika anak adalah harta yang paling istimewa menurut yang gua kan. Semoga dipun jagi ngampun dipun bangsuli malih. Iki wis ketok papat
panggilan kehilangan. Zin. Moga-moga tidak ada lagi panggilan kehilangan. Yuk kita jaga bersama-sama, Iya. J. Oke, bareng-bareng. Maksud sangat. Iki kadang sing neng ngarep iki malah bapak ibuke sing terpesona. Ibu malah lali ngasih kehilangan putrane iki. Tinggal terlena le bersani kalau sakadang ya terpicut. Iya. Terpicut. Aku iso mengamati ibu-ibu iki lho. Zin. Ibu-ibu yang harus nang ngarep ngomong, "Aduh Mas Boy, ngono." Iya, apa pengen foto. Udah. Biasane anake mlayu ngene wis ra ngerti. Orang ngerti lu ngene melayu ya. Ya wis ra apa-apa. Apa-apa Mas. Pokoknya dopeni sing temenanan le gawe angel, le ngrumat angel. Jih, ragate oke. Ragate oke. Oke. Ye, samenika para pemain gedrung kita Pak Narto. Jin. Iki butone wis dibuka, wis semebyak, wis ketok rupa-rupane ternyata delalah bagus-bagus kaya ngene. Jih, Iki salah satu syarat cewek seneng karo cowok iki. Cowok gedrung iki biasanya rambutnya iki tuwing-tuwing ngono. Tuwing kepir-kepir. Ya, tuwing ngono. Mugano seneng ya kaya Mas Luki, kaya Mas Alif, kaya Mas Tayan iki bareng-bareng ning ngarep kene. Yo cewek-cewek madhep rene. Iya. Yo saya jalur nomor HP ini mengko ning guri 500.000. 500.000 ora niku. Ora iki guyon. Guyon sih. Oh viral sithik-sithik viral sithik-sithik Ampun, viral. Wis pokoke Pak Narto. Iki redene ketemu ning tontonan iki sapa ngerti iso dadi jodone to. Dadi judulnya dadi sedulure pas sederekane Mas Jojo. Sing jomblo-jomblo ketemu jodone sing tuwa-tuwa ya muga-muga cepet munggah kajine. Amin. Ora tambah bojone Mas Jojo. Ojo Ya, pokoknya. dipun paringi satu kali lagu kanggo panjenengan semuanya. Jih. Iki aku hari ini sangat terpesona dengan sinden kita. Pripun Mas Jojo? Iki le pacaan putih banget, saka dhuwur tekan ngisor putih banget. Nek tak sawang agar ngempetmu ya kan mau engkuk Tegot-tegot cerit. Bang Rudi. Agar ngempet uyah pengenang ngene engkuk cerit. Oh, benak rock Mas Jojo. Saking dene ngempet muyo. Iya. Iki cerit mau duk suara apa ning suara sandal teles. Sandal teles kepleset kuwi Mas Jojo. Ya dipun paringi ninggal katresnan kagem panjenengan semuanya.